langsung kentuk-kentuknya slep. Lah opo geng babon geng babon geng kepar geng babon guys, memang mantap. Babon geng babon geng babon. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mulai start lagi di pemancingan yang lain, tempat sing lain nih, tempat si gacor, tempat spot baru kita tes. Biasa salam satu joran tege, salam satu tege geng yo. Ki sing hobi pemancing ki, sing ranya ke walesan karo randelok kampul kenduk demam ki. Nah, inilah solusinya ya, kita tes ya. Biasa dengan umpan andalan kita, umpan legendaris, umpan tanpa beli. Nah, kita tes geng, kenduk-kenduknya kayak kita tes wiwak apa sini gitu ya, plung. Biasanya gini ganas sih ganas, mana apa anu ya jong. Kita tes geng. Ini iwak iya tak kandani, iwak iya nek tegek ini ki karo walesan karo pampung kimpul, hobi ini beda ya, rasanya beda. Jadi awake dhewe nek ngerti barang kampul kenduk ki rasanya wis beda, di dalam hati, di dalam pikiran ki wis beda, luwih seni ngamani. Kini hobi pemancing ora lah ngono kae wis roh dhewe langsung slop ngono kae langsung iku ngomong dirit ya kan. Ini tak sentek kenek lho. Percaya ora? Meneng nek. Kenduk langsung. Wilih. Ya kita apa? Kendut ya kan. Cul nih geng. PKI swasta. Lagi nek kenek diculin nah. Tidak menunggu lama pokoknya, cemplongnya langsung slem, cemplongnya langsung kenduk langsung dun nyet. Jangan pokoknya menggoda pokoknya kira-kira sangke akeh iwak kira-kira. Ngene sing domong sing hobi mancing iki, ora iso nyekel walesan bendina iki. Ngesakne ya, ora pengen ta. Ora pengen iki. Ndelok walesan joran iki lho. Ndelok tekek nih karo pampul. Nah, ngono kae kenduk deh. Ah, jiwamu batinmu delokok jaran kayak iso mancing ae gitu. Tenanan iki. Nek gelem tak video ne pokoke full lho 24 jam pokoke nyekel walesan terus geng aku. Lah apa nyekel pancing ini ya kerjane iki. Hiburan geng, niki yang ngilangi rasa stres. Biasanya wong sing seneng mancing iki tak omong itu mang ya. Wong sing seneng mancing biasanya ini ndek masalah karo bojone. Wis pengen golek ngilangni depresi ning omah wis jipek mumet ngrasane wis. Seru wong wedok merengut mecu cuwe ngono. Iyalah salah satu alternatif untuk menghilangkan stres karo ngilangin kesabaran geng, ngilangin kesabaran karo ngelatih sabar. Wong sabar iki subur, wong sabar iki sayang Gusti Allah.
Makane kowe iki kudu sing sabar. Kudu akeh mancing. Lha apa wong sabar iki ya angel. Jadi ya kalau golek hiburan, karo ngedemne pikir ya ini lah. Kata-kata hari ini apa bang? Ya kata-katanya aduh, sing iso mancing senenge, sing ra iso mancing susahe. Susah ora iso mancing iki, om nek hobi mancing. Kaya bebas kok penjara. Langsung cemplung nih, langsung kentik-kentik ini kayak piye. Ora seneng kowe ngono ngono kuwi. Langsung bentuk-bentuk tapi ora gelem nyantol kok. Ibadine wong sing ra iso nyekel palawalesan dancuk. Cah kok iso mancing terus. Aduh. Iso mancing terus. Biasa umpan kita cacing, geng. Gak perlu umpan larang-larang, gak perlu. Ngono langsung ganas sih kayak ngono. Langsung dundut. Nah, wong sing hobi mancing ya. Ora nyekel walesan sedina, ora ndelok kambangan kembut-kembut sediluk meneh. Mumet ning ndas. Tenanan. Serah percaya delok. Takok ndelok wong ya aku. Wis hobi mancing iki. Nek ora nyekel walesan sedina ning ndas rasane kembut-kembut. Mending ra mangan. Walesan rokok lho, slem. Suwine. Andang didelep nih, mendelepmu. Langsung lentuk-lentuknya slep. Lah, apa geng? Babon geng. Babon geng, kepar geng. Babon guys. Memang mantap. Babon geng. Babon geng, babon. Aduh. Kurang gampang ya ngono. Mayar makanya apa tuh? Cacing murah meriah geng. Coba yen banget ini bocah. Ini ki ya. Lho ngene ketok mana. Tuh wer ini ketok. Babon rah. Joran legendaris ini kuwi. Gianas sini. Langsung tuh aku nyuruh dhewe. Nek si pesen-pesen tegek delok ento. Apa produkku sih tak dol ning video ning shot barang kuwi. Ngene iki lho tegek ngene iki model piye-piye ngene wis seneng kabeh arek milih dhewe. Sing dawa ning ngantek 20 meter ya eneng. Sing 4 meter, 3 meter, 10 meter, 20 meter. Eneng sing anyar iki malah 45 meter kuwi. Mbuh nyekele piye wong telu paling. Tobat aja. Ya ngono kuwi lah. Hobi mancing. Tegek lho paling andalan, menak mancing karo tegek. Kempole sing sangar. Ngono kuwi lho jare. Ora hobi seneng lho ngono wis digongi kentik nyut kentik. Ini kan tak sentek lho.
Gendik nyut gendik nyut cetok. Alah cok jaran entek pakane geng. Ini kurang piye enak kaya ngono mancing. Loh teko geng. Wis ya tak nyambut gawe sik. Engko disambung neh kapan-kapan golek neh. Ya sing ngene aja lali, sing pengen sapres sing pengen tuku apa ki jenenge tegek silahkan tuku, silahkan beli. Ning teranjang ning anuku pirang-pirang. Dadi deloken kabeh, neng kabeh ning kono. Wis to aman. Aman terkendali kok. Tenang. Wis ngono ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu tegek ya.